Ayo Ki. Reke satu. Ardis Production. Ada Adia. Ada Yafika. Ada grup tanggung. Kepingin ison bisa urip tentrem. Ada Anang Jordi. Ngarep no bisa urip seneng. Biarang riko ya biarang riko isa nemong kadang ambi wong liya welas nang riko Wasik. iki isun popo yakni sing kira ya tak bisa sesuai merujuk kan yani wangi kedeni rasa asihan suci. Riko si karane nyawa yang senhang kiwa langit bumi nyakseni senen riko tiati siji yo sing ana meneh wong hang sen sayangi yakin riko wong hangi sen lelasi. Welas nang riko iki isun popo yakni sira yang tak bisa sesuai merujuk kan yani wangi kedeni rasa asihan suci. Ada tamburin handalnya ya Rika. Aduh mabuk wangi. Riko si karane nyawa kau yang senhang jiwa langit bumi nyakseni senang Riko tiati siji. Ayo yo sing ana meneh
Oke, terima kasih. Matur sembah nuwun kepada grup yang datangnya ditanggung. Di antaranya ada Bapak Sumal beserta kawan-kawan. Telang sudah tampil di pagelaran Jaipongan salajengipun. Kula aturaken dumateng perdandutan kembali. Di antaranya kita panggil yang terhormat Kang Jari Suyono Kalisumut, Sultuki Kalisumut, Pak Kampung Dukut Kalisumut, Rohim Sutra Kalisumut, sekalian Cak Suheri Kalisumut, Kampung Suwarno Kalisumut. Setelah ini persiapan sing duwe Jumat Pahing di bulan Mulut, duduk manis dulu. Setelah ini RS Music hiburannya. Ala podo ae HSR HRS. Her Risma Sulpi podo ae wis. Oh saprol ngono. Ayo dindingan iki. Yo Kang Jari Suyono dalemipun saking kali semut, Sultuki Pak Kampung Dukut, Rohim Sutra Jak Singgeri, Pak Kampung Warno monggo